Ayo sang Sekar Kinanti Bantul Selatan. Haya yuk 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 ya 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 yo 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 oh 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 ayo mol oh oh solo os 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 oh ya yo yo makan yo ho ya yo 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 solo yo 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 ayo sa lo ya tos oh ah oh ah Yo Sekar Kinanti yo yo ya yo ya yo ya yos yo ya Ayo yo ayo oh iya oh iya Sekar Kinanti Bantul Selatan. yo Os
Genteng-genteng ngeteng sawelo tangetang kakang mendak yen mandak ulung-ulungan jengok wono keciper wungu kembange awe rawah raweh temanten ketemu sore genteng-genteng ngeteng sawelo tangetang kakang mendak yen mandak ulung-ulungan senang selotan gendis mawi kalopo awe raos eco kumecap medat kawula genteng-genteng ngeteng sawelo tangetang kakang mendak yen mandak ulung-ulungan bengok wono keciper wungu kembange awe rawah raweh temanten ketemu sore dedek keceng-ceng sawelo tang-tang kakang mendak yen mendak ulung-ulungan jenang selotan gendis mawi kalopo awe rawos eco kumecap medat kawula sur Jumangka syaka prawatya bala atur kapiar sati kanuragan sejati weteh wujud ing mrek satriya tama ayo mulai
Iwang kacang prawara kuswa magaraga kuwiwang geketeri swaraning tetega mara war pangdi ing turangga bende bere munyo sauran mangungga pracira umang kating prat gembira tiasing ajutre haya yo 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 haya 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 iya iya Sekar Kinanti Bantul Selatan. Ayo sa, isen-isen ya. Yo. Iya, iya. As, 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 as. Hey, as, hey. Ayo Kang, ayo Kang, ayo Kang, ayo Kang. Hey, ya, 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 ya. Hey. Haya. Ayo yo. Awas, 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 awas. Iyo ya. Ana jadilan jamane dan yen ora melu wedan ora bakal ketuman Ana jadilan jamane dan yen ora melu edan udah ora ketuman la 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 ya saya selat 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 oi haya hae Oh ya. Hae. hae oi Ya. har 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 Protaruna Ambudya sanes karo mangka sanggung ing tumate marsudi ing kawra lan akeh gunane biasane sembada latenana Protaruna Ambudya sanes karo mangka sanggung ing tumate marsudi ing kawra lan akeh gunane bisane sembada tatenana hae slow lo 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 ya slow lo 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 hae hae oi haya yo ya Hei, hak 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 hak. Oi, oi, sos, ayo to, la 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 la, kalakan dir dir. Ya, oi, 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 oi. salat Yo. Yo. Lo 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 lo. Hae. Lo lo lo. Yo.
iya. Sorane kumuro sora apa tarupo gede bere mos mangungkung samya sesoderan saya ora-orahan saka prajurit jroning kalangan kolombe botol baris kolombe botol baris Iya, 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 iya. Hei, Yo. Yes. betul. Iya, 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 iya. Kalisa. Hei, sas. Yo. Yo. Sekar Kinanti. Ayo yo. Selamat. Iya. Yo. Yo, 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 yo. Ayo. So. Bot. Iya, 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 iya. Budal, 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 no.